Mak info mak. Kene iki anu mak ya. Desane Serang, Kecamatan Panggungrejo, Kabupaten Blitar. Ngono mak ya. Lah ning kene iki enek pantai. Krana desane Pantai Serang mungkin ya kene iki jenenge Pantai Serang. Intine iki salah satu ikon iki pantai sing termasuk pantai tuwek mak ya, pantai sing lawas sing ana ning Blitar. Dadi Blitar iki mbiyen sing saurung enek JLS iki pantai sing akeh pengunjunge sing termasuk gede iki ya loro mak ya. Pantai Tambak Rejo Wonotirta Blitar karo Pantai Serang Panggungrejo Blitar. Lah iki Pantai Serang mak ya. Iki dikabarne krungu-krungu kok teplok JLS dadi iki anu peminate malih berkurang no. Kan akeh sing penasaran mlaku-mlaku utawa menelusuri JLS ngulon. Dadi kok Pantai Serang ngulon, engko terus ning pantai sing anyar-anyar kuwi padha penasaran rono. Mergane apa rene iki mbiyen wis tau golek sensasi anyar. Nah, lagi kok ora nek sing nunggu iki. Golek sensasi anyar paling ngono. Dadi Pantai Serang iki malih rodok sepi ngono mak ya. Mergane akses dari kota Blitar, dari akses Blitar sing paling penak kuwi meng ning Pantai Serang karo ning Pantai Tambak Rejo ngono mak ya. Ning Pantai Pasuruan ya penak, tapi lek teko Blitar kuwi termasuk ya adoh. Tapi saiki wis ana JLS kabeh wis penak mak ya. Lah iki pesona Pantai Serang ki enek patung Supriyadi mak ya, monumen Supriyadi. Lah sing mergane ning kene ya enek petilasane Supriyadi anu lho mak, pejuang Blitar lho. Lah iki tak dudohi tak sepil kondisine Pantai Serang saat ini kaya ngene iki. Iki krungu-krungu iki enek problem ning kene iki nek problem dadi mlebu rene iki gratis. Lha kan yo enek portale to. Portale sing nunggu kan gak enek. Gratis melakno kabeh ndang rene wae lho, gratis. Pantene jan wis kelase jan mending pisan. Starape ketok wis nasional wis kaya ning Bali-Bali ngono kae. Ya wis enak pengen iwak bakar iwak apa wis jan mending pokoke ning kene masalah makanan wis sembarang panganan enek. Terus pantai ya jan indah banget ini Pantai Serang.